Rimbit badhe netepi adat Widi Widana ingkang sampun sinengker dening para pujangga ingkang sampun kawuri. Adat tata upacara panipun Gusti ingkang onjo lan adiluhung mila boten mokal lamun ta wonten titahing Gusti ingkang asipat jalu kalawan estri priya lan wanita ingkang badhe nglampahi ambangun bali wisma hambabar wonten ing bebrayan agung. Sang Anyar Siatmaja temanten tumuju wonten ing sasana panggih ingkang dipunampingi dening kadang kula Suba Manggala Bagus Jaya. Tumapakipun wonten ing sasana panggih kepareng putri Domas sakembaran kalawan satriya hanampi hanemai tumapakipun Sang Anyar Siatmaja temanten sarimbit. Gyanya nyuwun Dyah Ayu Nike Savitri Ramadhan ugi Bagus Nike Marcelino kepareng badhe hangayati hambalang gantal. Gantal ingkang dumados saking sedah rinakit gumulung lawe wenang tumapak tumanjem wonten ing jajanipun temanten sarimbit. Gya melengi natresnani tresnan jati sejatine katresnan anggenipun atur sungkem ingkang garwa kesumaning Ayu Nike Savitri dhateng Bagus Marcelino ingkang badhe hanamanten kakung Bagus Marcelino badhe hangidak hantiga minangka pralambang adi cara wiji dadi sakala anggedruk antara biar tigan hantiga ambyar sawalang-walang paring pralampita lamun ta sedaya ribet sedaya rindu sampun kalis nir ing sambi kala dene kesumaning Ayu Nike Savitri Ramadhani kepareng amiji ampeyanipun ingkang garwa Bagus Marcelino ubayaning nala kepareng badhe suwita ing titiwanci rikalenggan menika ngantos dumugi ing delahan. Sasampunipun anggenya amiji sampun paripurna kepareng Bagus Marcelino ngangkat derajat pangkat lan sematipun kesumaning Ayu Nike Savitri Ramadhanipun dhateng ingkang garwa paring pager ayu ingkang ateges anggenipun ambangun bale wisma babar ing bebrayan agung mugya kacihna tansah pikantuk palirmaning Gusti ingkang akarya loka mugya saged hambawa rasa mangya bagya mulya ingkang sembada suka basuki ingkang kaesti lan widodha rahayu ingkang tinuju kepareng penyanipun Bapak Muhammad Nasir Keman badhe pun boyong badhe pun gendong tumuju wonten ing sasana pinajang anggenya sampun tumanjem tanggung jawabipun tiyang sepuh dumateng ingkang putra temanten sarimbit. Alumampahipun temanten tumuju wonten ing sasana pinajang tumapakan tikar babut permadani. Tikar pamut
Permadani sang anyar bagus Marcelino dalasan kesumaning ayuni ke Savitri bebasan ingkang pangombyong tawi pangiring kadya dene sang Sela Berkiti Sela tegesipun atu Berkiti semut semut ingkang wonten ing sakninggilipun watu pating dumali dirtan wonten pedhotipun sasampunipun dumugi wonten ing kursi Gading Kencana dasar putra lan putrinipun piyambak dateng ingkang Bapak Muhammad Nasir bapakne abot endi putrane dhewe karo putra mantu bapakne ibune mungguh aku putra mantu lan putra pribadi tan prabeda tan ana bedane ora mbang cindhe mbang siladan kabeh winengku dadi putraku pribadi cekap anggenipun nimbang ingkang putra temanten Sarimbit panjenenganipun Bapak Nasir kepareng badhe nancepaken pantun dumateng Dene sayur kluwih ugia sedaya peparenipun tansah kuwah-kuwih saged nyembadani sedaya ingkang dados wigatosipun pinanganten Sarimbit dene ulamati pracenani lamun to anggenipun memunah Wisma tansah setriti ngati-ati lan nastiti dene sedaya kala wau dipun dapuk kanthi Topong Kencana Topong Kencana tegesipun badhe nindakaken sedaya kewajiban jan moli pranggaten Gusti ingkang akarya jagat ingkang awujud kewajiban anembah ingkang awujud salat gangsal salajengipun
panjenenganipun sasampunipun gareng limah Pujuk Tirta Wening Perwita Sari nedahaken lamun suci lailan batosipun kagambaраken siji papan siji panggonan wekdal Bapak Muhammad Nasir lan Ibu Sulasti kepareng amapak pisan panjenenganipun Bapak Kristianto Dalasan Liyanawati kepareng badhe memayu ayuning bawa pangayu bagya pangestoni darmane kasepuh miwaha putra Mahardya Siwi badhe hanampi pasukemanipun ing putra temanten Sarimbit ya ing patur blondong pengareng-areng dulu bakal dulu dadi awet saking sedaya sampun rinengga cilik ditik-itik saiki pun tekan akhiring dewasa lamun to sampun winengku dening setunggaling priya kesumaning ayu Nike Savitri Ramadhani badhe ngaturaken kalepatan dumateng ingkang Bapa Dalasan Ibu sungkem dhateng Ibu mracenani lamun ento prasetyanipun ingkang putra dhateng tiyang sepuh ngaturaken sedaya solah bawa wicara lan salaga tansah kebak ing pangati-ati nger putraku Bagus Marcelino aku nitip tresnanono anakku Nike Savitri Ramadhani yo nger muga anggonmu ambangun bali wisma ana ing bebrayan agung tansah kalisnir ing sambikala lan manggya bagya mulya ingkang sinedya suka basuki ingkang kaesti lan widodara rahayu ya nggih cekap anggenipun sungkem dhateng tiyang sepuh bebasan sasigar semongko ingkang putra temanten Sarimbit kalian ingkang Bapa Dalasan Ibu sami handeku deku wonten ing pepadanipun Bapa Dalasan Ibu jatinipun dhateng tiyang sepuh hasesantinipun tiyang sepuh dhateng putra Lamunta ing ngarsa Sungtulada ing madya Hamangun Karsa tuturi handayani wonten ingkang ajeng panjenenganipun Bapa
Nasir dalasan Ibu Susi Lestari tansah paring tulodo tepo palupi dumateng ingkang putra temanten Sarimbit dene ingkang kaping kalih ing madya Hamangun Karso wonten ing sak tengah-tengahipun bebrayan agung penyanipun Bapak Kristianto dalasan Ibu Lianawati atur panjurung atur panyaru supados anggenya ambangun bali wisma tansah kalis nir ing sambikala lelampanipun tumapakipun meratitesaken lamun to para kadang sutresna anggenipun nyawijekaken ati lan latinipun ing antawisipun temanten Sarimbit kaliyan ingkang Ibu Ger anakku yo Ger Ibu amung iso paring donga lan pangestu yo Ger muga-muga anggonmu bakal mbangun bale wisma ana ing bebrayan agung tansah sinengkuyung dening Gusti ingkang akarya loka pun bapa dalasan Ibu amung paring panjurung muga-muga Nger sembodo urip papan gelang indriya mangungkum lamun to sinawang saking Mandrawarasa Anyar Sri Atmaja temanten Sarimbit dalasan dumateng busananipun kadya mompyor ambyor pating calorot pindhane Kartika sesire gambaripun temanten sekalian minangka sungking sarira lan kepareng kawula ngaturaken wonten ing setinggil Binaturata menika panjenenganipun Bapak Nasir dalasan Ibu Susi Lestari menapa dene kadang besan Bapak Kristianto lan Ibu Lianawati makarya sesarengan kaliyan juru rias menika Ibu Ani Makeup Wedding Organizer saking Jimbaran Kecamatan Puspo Kabupaten Pasuruan lan minangka cucuk lampah
utawi suba manggolanipun kadang kula Gatut Kaca utawi Mas Jaya.